olehmu meteki panjen penak tenan kok diajeng arung sun. Panjenengan menika nahi ngendi kok kalian kula kados ngaten. Ning nyatane ngono kok. Menawi Kang Mbok ingkang meteki nggih sekeca Kang Mbok. Beda, beda, beda. Nggih menapa? Tenang. Penak sliramu. Matur nuwun sanget lho Kang Mas. Anu ya, mau ganti nggon widangan iki. Anje monggo ben monggo. Iso rata ngono lho, sak slira. Nggih, Kang Mas monggo. Iya, iya. Boleh Kang Suhan Kanjeng? Bono Yoso Kang Mas? Yang saya u Kang Mas? Iya, iya, iya. Gini, gini. Gini Bono Yoso. Kula agem-gem kan? Iya, iya, iya. Masuk, masuk. Inji. Bareng matur Kanjeng. Ana apa dene ya sapa? Sowan ing dalem. Menika kula sowan nganti Kakang Reksanata Kanjeng. Ana Sanata. Iki. Kepareng abdi dalem kula muncul wonten sanipun Kanjeng Adipati. Heeh. Iki sambet kalian lelampan ingkang sampun kawur. Saestu kula nyuwun pangapunten awit kula mboten saged njagi dhateng kawilujenganipun Den Mas Manggala saengga ngantos Den Mas Manggala menika saged tatu dedamel. Reksanata. Nggih kula Den Ayu. Sampeyan niku rak momong Manggala wiwit cilik to? Injih, injih. Kudune sampean rak ya ngerti to. Sepiro kekuatane Manggala. Iya to Kang Mas? Iya iya iya. Lah menawi Manggala menika kepepet rak ya jenengan to kudune sing iso dadi tamenge. Iya to? Iya Milo kedah mekaten Den Ayu. Awit Den Mas Manggala menika dados tanggel jawab kula. Iya perkawis menapa kemawon menika sampun kapasrahaken dhateng kula. Namung lelampan ingkang sampun kawuri menika lelampan ingkang boten kenyana-nyana. Saengga ngantos ngancam sedanipun Den Mas Manggala. Iyih bejanipun sedaya tiang-tiang menika wis saged kula unduraken Den Ayu. Sampeyan ngerti mboten to, Kakang Resanata? Yen tatune Manggala niku jalari Kang Mbok Galosari gerah meneh. Tur meleh nggih, Kakang. Kula kandhani. Tatune Manggala niku gawe kula niku susah lho. Susah kula niku. Aja mbok kira kula niku seneng lho. Susah Reksanata. Kang Reksanata. Mulane sampeyan niku nek dadi wong aja ming semaguk. Apa-apa nggih, apa-apa nggih. Ning tundhone ora kepanggih. Ngerti mboten? Kok kowe bisa kandha kaya ngono? Lho, ayo iso to. Cetha iso. Den Mas Manggala nganti tatu gaman. Kuwi nandhake nek kowe ora bisa nindakake kewajiban nganti bener. Kok sik to. Kowe kena dakwa aku kaya ngono. Ning wong kowe kuwi ora weruh. Ayo ora weruh. Ora weruh. Den Mas Manggala ning papan kono kuwi pancen diancam sedane. Mongko sing ancam kuwi wong-wong padha nganggo kedhok kabeh, ora wani terang-terangan. Ya bejane aku ngerti. Upama aku ora ngerti, mbok menawa kadipatene sekilangan Den Mas Manggala. Apa nyatane tatu gaman kok isih bejo? Hah? Wong tatu gaman kok iso bejo, nek ora tatu kuwi bejo. Wong tatu gaman kok bejo. Menungso ki ngono kuwi lho, bejane durung sedo. Mengko tangane tugel, bejane ming tangane tugel. Tak kandhani to Kakang Tono ya. Kados pundi, Rajen Ayu? Aku kok dadi cupriya to karo Kakang Reksanata iki? Inje. Lho, ha iya to. Iso lho. Iso lho saged lho Kang Mas. Iso. Nek Kakang Reksanata kuwi sing ngrekodo ya supaya kedadian kabeh iki
ning panjaluke ne iso lho. Leres iki. Iso lho. Mergo Reksanata kuwi ra kepengin meruhi panjalu kuwi ambruk. Carane piye? Hayo ngegempel kekuatan sithik mboko sithik. Saking lebet. Nah, sepuluh. Nah, iso kuwi. Punten dalem sewu. Punten dalem sewu Den Ayu. Den Ayu kok lajeng dawaken pandakwa dhateng kula ing kekatos mekaten. Saestu kula menika lair batos. Anggen kula bekti wonten ing Kadipaten Panjalu mriki. Neng ngersane Kang Mas Adipati yo ngetokke nek Setya Bekti. Iso, kowe ki ngarepe ketoke Setya Bekti, deku-deku ning ning mburine nelikung. Iso lho Reksana to. Kowe aja nyaruk puwus. Wis. Ramem brebek iki. Penggalih iku judeg, cibek, bingung. Malah do rame ning dalam ageng. Iji. Wonten dalam sewu, Kanjeng. Menawi wonten kepareng dalem menapa kasugenganipun Dimas Manggala dipun pasrahken kula kemawon, Kanjeng. Aku agi ora iso menggalih, ora iso mikir. Ayo, bali. Sebagai iki aku arep dikapake to, Mbok? Arep dikapake. Kowe iki sampeyan ora to, heh? Si Mbok gawe saji kaya ngene iki. Mbok ilahi sengkolose ning awakmu kuwi, ngerti ora? Neng aku kira rumangsa kena sengkol apa-apa, Mbok. Glo. Awakmu ora apa-apa to, Mbok? Andane. Sing jenengane sengkolo, kuwi ora bisa disarang nganggo mripat. Ora bisa dirasakke awakmu. Neng iso dingerteni wong sing duweni kepinteran kaya simbok iki. Kowe iki nek kandhane simbok dong to ora to? Dong ora kandhane simbok. Neng apa ya kudu diresiki to, Mbok? Apa meneh? Iki lho, Mbok. Iki kira wayahe meneri wulan purnama to, Mbok? Aku ki ora rumangsa kena sengkala tenan, Mbok. Anak sing manut kuwi apik. Kowe ora usah kok kan wangsulan karo simbok. Kudu manut karo simbok. Ngerti ora? Njur karepe simbok ki apa? Karepe simbok iki. Simbok tuh mindak kaya ngene iki golek kamulyanmu. Golek kamulyanmu dong. Nek simbok kuwi ngentukke aku sesambungan tresno karo Kakang Palguna. Aku kuwi wis rumangsa uripku mulya tenan, Mbok. Palguna meneh. Budek apa piye aku penemu iki, ha? Palguna kuwi marai uripmu cilaka. Ngerti ora? Eli go, sing apik, ana simbok. Menang. Amarga simbok tak ajiar kowe. Jim setan ilu-ilu banaspati. Jim setan ilu-ilu banaspati. Gendruwo wewe padha mrene ewang-ewang ngono aku. Ewang-ewang ngono aku. Ewang-ewang ngono aku. Gendruwo wewe banaspati ewang-ewang ngono aku. Iwangi wangono aku. Nah, anak wedok Tahayu. Anak wedok Tahayu. Nak. Hei. Iki sih, Mbok. Ngerti ora? Ngerti, Mbok. Wiwit saiki kowe mesti kudu manut simbok. Nak ta? Gelem ta? Iya, Mbok. Kowe duwe kewajiban rong perkara. Sing siji, kowe kudu iso ngilangke katresnanmu karo si Paguna. Siji. Kangen ora? Dong ora? Dong, Mbok. Sing ping pindho. Kowe kudu iso mikat penggalihe Den Mas Manggada. Mikat. Carane? Si Mbok mengko sing gathukke kowe karo Den Mas Manggada. Nah, kowe wis gathuk Den Mas Manggada. Kepiye caramu kowe kudu iso mikat? Den Mas Manggada kudu kepikat kowe. Hah? Ngerti?
ngerti, Mbok. Dong? Dong. Manut? Manut. Iki ora nggodhok wedang barang. Wedang digodhok, godhok-godhok banyu. Lah iya. Aku wis kok ngalas ngelak ya, wah jan kowe iki. Sesuk mung takutek nang pawon kok ora ana apa-apane. Ana apa-apane piye ta? Mbok didelok iki, bapak lagi ngiris-iris kayak nguncai bar teh. Bar teh, buat teh. Wah, wedang barang ya entek to iki? Entek. Wah, wis patule rusak. Mulih rano wedang. Apa patule iso rusak iki piye nganggo hati-hati apa piye? Ada sare pasule wis ketul kok angel nggo temandang. Ya biasa. Mbok tuku menah iki Bang. Lan didit. Kowe iki genahe masak apa to kok? Kut mau takut aku lunga ubek nang kono. Nganti aku bali ya ubek nang kono. Rasa crigis, mrene wis masak. Wis mateng rak ya ndang di Mam. Kudune kowe iki wong lanang ki ya ning alas karo aku. Ora wong lanang kok senenge ning pawon racik-racik. Ya sak sirku to, aku nek ning alas ki wegah mu nek aku nganti kecocokri, aduh sikilku. Mengkecocokri kok aduh. Nanti kaya kenapa? Alas ki rak medeni ku nek ana kewan-kewan, ya aku dicokot. Loro. Ayo wong lanang kok kuwi karo kucing wedi, karo tikus wedi, karo ula wedi, wanine mung karo aku kowe iki. Ya ben wong sing ana mung kowe kok. Kek kowe iki arep masak apa to? Ora sate iki. Ngomong wae. Entar lanang. Nggih. Sinten nggih? Kedap. Kulon wonten. Monggo. Cepet iki. Nggih. Monggo, nggih. Matur nuwun, Kang. Nggih. Napa niki leres daleme Pak Klungsu? Lah leres. Kersane nggih. Nggih, kula badhe kepanggih Pak Klungsu. Lah jenengan sinten? Kula anake. Oh, jenengan anake. Nggih, kula badhe kepanggih Pak Klungsu. Oh. Mboten klentu Pak Klungsu saestu. Mboten. Pak. Nggih. Kowe kaisan arep sapa e? Wong senopo? Ha iki kok ana wong wedok goleke kowe. Paling kuwi nagih. Aku ra wis mleboni ping telu ta, wong wis leban kok ditagih meneh. Jenengan dileboni bapak kula napa? Kok dileboni pripun ta? Lha kok jarene lebanan ping telu? Mau kula niki mriki mboten ajeng nagih kok. Ora kok, Pak. Arep ngapa? Kersane pripun? Oke, ajeng kepanggih. Oh. Iki lho, iki arep ketemu kowe. Yo sik. Enak medun piye ta iki? San. Sikile sik. Iya lah. Tayo. Nemoni tamu lak ya kudu sing rapi. Lah yo, entuk sapa leh ta? Kok entuk sapa ne piye? Lah ono wong wedok lemu golek kowe. Yo ora ngerti. Arep macem-macem kowe. Aku ora kenal kok. Mau tak kira malah mau sing arep nage ya mau aku selebon ping telu. Ora. Ngono iki golek kowe kok. Ya kowe kuwi sing golek kowe kok. Mangga. Kira nuwun, Pak. Nggih, mangga. Sinten? Nggih. Tetanggaken. Kula genuk, Pak. Oh, genuk. Oh, genuk. Nggih. Saking pundi? Kula saking Panjalu, Pak.
Oh, lah kersane napa? Jenengan leres Pak Klungsu nggih? Nggih, kula Pak Klungsu iki anak kula kentos. Nyun pangapunten. Nggih. Bloko kemawon nggih. Kula niku abdi dalem saking Gusti Galuhsari wonten ing Panjalu garwa patbi sepuhipun Kanjeng Adipati Panjalu, Pak. Abdi dalem. Injih. Lah kok tekan mriki? Tekan mriki. Pripun nggih? Kok sampean ngertos kali kula? Ngeten, Pak. Kula menika rak dipun dakwa caos daru beksi kalian Ndoro Galuhsari. Lajeng sak menika Ndoro Galuhsari menika gerah. Lajeng kula ingkang dipun dakwa kula menika dipun oyak-oyak prajurit. Lajeng kula dipun lebetaken pakunjaran. Lajeng wonten ing pakunjaran kula dipun uwali kalian pawongan. Namung kula mboten mangertos pawongan menika sinten. Lajeng kula pun kangen wonten desa Mbayan ngaten supados kepanggih kalian Pak Klungsu. Sing akeh? Lho mboten mangertos pawongan menika ngangge topeng. Oh. Jaler napa setri? Jaler. Lanang sapa ya? Kok ngerti karo aku? Mbok menawi panjenengan kagungan sedherek ingkang wonten Panjalu. Nek sing teng mriku iki anu Pak Lek. Oh iya. Nggih. Lekipun nika wonten Panjalu apa kula piyambak nggih mboten mangertos dumugi sepriki menika sinten ingkang nulungi kula menika. Ning kok nganggo topeng ya? Lah iya. Nek wato nggo topeng mesti ganjel ngene. Kok ganjel pripun to? Lho, nek wato kan nuntune iki rada ngene, nek nggo topeng, topenge maju mboten. Nggih kula mboten gatekke maju napa mboten wong kula wekdal niku nggih wedi tak kira sing ajeng. Peteng niku kok. Kula digagapi, digagap ya. Digagapi pripun? Ajeng menawi pareng kula nderek pangayoman gesang wonten mriki pareng mboten. Piye nggih? Apa boleh? Ya ditulungi ya. Pareng nggih. Nggih, nggih pun mboten apa-apa. Kok ngaso teng wingking riyen? Ngaso riyen. Kok diterkeli? Matur nuwun. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Nggih, nggih. Teng mriku. Oh nggih. Sing sentang rada mriki nggih. Oh nggih, matur nuwun. Ini cah. Iki mau awake dhewe bar gladen. Kesel tenan. Iya. Aing bar iki awake dhewe isih ana gawean. Jaga bengi. Oh iya. Nah, iya iya. Anggone jaga bengi ditata. Kowe sing jaga sepisan. Iya. Banjur kowe. Ya. Nek wis banjur aku. Ono. Oh iya iya. Dadi wayahe kowe jaga dhisik, aku tak turu. Ono. Ya. Wayahe aku turu dhisik, kowe do jaga. Ono. Matuk. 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 Yo, yo. Makasih. Sik Kang. Apa? Nek aku jaga kowe turu. Nek kowe turu aku jaga. Lah iya. Matuk to? Matuk. Matuk to? Matuk. Matuk. Ayo mangga. Wih, kok sik. Ya mau. Apa meneh? Nek aku jaga kowe turu. Terus nek kowe turu aku jaga. Matuk, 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 matuk. Mangkat. Sik Kang. Lanjut aku turune kapan Kang? Kowe turune nek sing jaga wis rampung. Matuk, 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 matuk. Hmm.
Woi. Apa kewajiban dadi prajurit? Jagi, Dirwas. Piye? Jagi. Apa? Jagi. Jagi? Nggih, Dirwas. Ya, ngapain, Dirwas? Oi. Rende. Apa kewajibanmu dadi prajurit? Jagi. Jagi. Mungkui kewajibannya prajurit. Rungap-rungu. Oi. Denmas kula aturi sabar. Kok Denmas jempalani para prajurit menika lajeng lepatipun para prajurit menika menapa, Denmas? Iki perkara. Tutu perkara. Iye, namung nuwun sewu, Denmas. Para prajurit menika saweg nindakaken kewajibanipun jagi wonten Kadipaten Panjang. Piyambakipun sampun boten gadah daya panjenengan jempalani menika wae. Ih. Sinaosa piyambakipun menika badhe panjenengan pejahi. Temtu pejah, mesti mati. Merga pati lan uripe prajurit kuwi ning tanganku. Nun sewu, Denmas. Denmas klentu anggenipun ngendika. Pejah gesangipun menungso. Utawi pejahipun para prajurit menika mboten gumantung wonten astanipun Denmas. Namung gumantung wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Kowe wani nguroni aku. Kowe wis wani mulang aku pangkatmu kuwi apa? Pangkatmu kuwi apa? Pangkat kula jih namung prajurit limrah kados dene para prajurit-prajurit menika, Denmas. Kowe ngrumangsani yen kowe kuwi prajurit. Iji. Yen kowe ngrumangsani kowe kuwi prajurit. Mula kowe aja melu cawe-cawe perkaraku. Iki perkara. Tutu perkaramu. Sanito, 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 s
duwe watak candolo. Mesti bakal kumpul marang wong-wong kang uga duwe watak candolo. Iki kandane bagusane, Pok. Nuwun sewu, Kang Mas. Piye? Dia jenggalu sakri. Menapa mboten prayoginipun? Wisudanipun anak kula manggala minangka adipati anem wonten ing Panjalu menika. Tumuli dipun leksanani, Kang Mas. Kok kaya kumudu-kudu to dia jenggalu sakri? Seliramu ki rak durung waras. Pulih kaya wingi-wingi to, Injih menika, Kang Mas. Kula menika namung kuwates. Mangke menawi kula menika mboten saged nenggani wisudanipun manggala menika, Kang Mas. Ya, dening iki ana suwane Duryasa, aku tak rembugan karo Duryasa. Injih, Kang Mas. Duryasa. Kula Kanjeng. Diajeng Galuh Sari ngersakke wisudane manggala minangka dipati anem ing Panjalu tumuli ditindakake. Injih. Menawa penemu utawa tetimbanganmu kepiye to, Duryasa? Injih. Kepareng matur, Kanjeng. Iya. Wisudan menika tetelo perkawis ingkang sak langkung wigatos. Iya. Nanging iwo semanten, Kanjeng. Menawi kulo dipun keparengaken matur. Iya, bi. Mbok Injih, wisudan menika dipun suwak langkung rumiyin, Kanjeng. Sebab apa, Duryasa? Apa bawadane, Duryasa? Injih, Raden Ayu. Wonten pinten-pinten perkawis ingkang jalari kula matur kados mekaten. Pirang-pirang perkara. Injih. Apa wae iku? Ingkang sepisan kula wawas ing Panjalu menika. Tasih sak derengipun sedaya dereng lumantar kanthi sae. Tasih dereng tentrem. Ya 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 ya. Ingkang kaping kalihipun. Raden Ayu Galuh Sari soho Raden Mas Manggala kita segera. Kula kuatos sak mangke menawi wonten wisudan. Menawi sak mangke wonten tamu saking kadipaten sanes. Meniku Panjalu badhe ketinggal ringkih, Kanjeng. Sik Duryasa. Injih. Aku yen mung nenggani wisudane putraku iki. Kuat kok, Duryasa. Kuat, Duryasa. Injih. Nyun sewu, Romo. Diajeng Galuh Sari iso kok nenggani. Nyun sewu, Romo. Menawi kula kok langkung prayogi kados aturipun Paman Duryasa. Nah, injih to. Leres panjenengan, Den Mas. Krana wisudan menika badhe dipun rawuhi dening para Adipati Monco Kadipaten. Iya. Ugi seneksenan dening para mantri bupati nayakaning praja lan para kawula ing Panjalu. Nah, iya, nek tekan kono pancen wisudan Dipati Anom kuwi kersaku pancen tak rowakke. Injih. Dadi ora mung climen. Injih. Kejaba para punggawa Kadipaten kudu padha nyekseni. Ning para kadang dipati sak jabaning Kadipaten Panjalu ya padha diaturi. Nah, supaya nyekseni yen putraku Manggala wis kawisuda minangka Dipati Anom. Nah, nyun sewu, Rama. Cunduk kendhikanipun Kanjeng Rama. Heeh. Para mantri bupati nayakaning praja badhe nyekseni. Nanging kalenggan punika wonten nayaka praja ingkang nembe Rama dawuh supados suwun wonten ing Surakarta. Mboten wonten sanes Siwapatih Reksa Praja. Rak teges mangke menawi Siwapatih menika mboten lenggah. Mboten jangkep para Narapraja ingkang paring paseksen lumampahipun wisudan menika, Rama. Kejaba kuwi kowe kuwi sak temene wis waras tenan apa durung to? Iya, Tongger, kepiye? Injih. Menawi kula piyambak ngrasaken sampun saged pun mastani
Saras Romo Krono sampun mboten wonten ingkang kula rasaken. Wis ora ngrasake sakit awak. Nanging sakit menika sampun mboten kula rasaken. Kula kuatos Kanjeng. Piye piye. Menawi sak mangke ketinggal Raden Mas Manggolo menika ketinggal radi sakit, tau gerak. Menika lajeng adipati-adipati sanes menika mastani menawi panjalu menika sawek ringkih lho Kanjeng. Kula kuatos. Tegese kahananing kadipaten panjalu iki iso padha diwaca dening sanak kadang dipati kang mertamu ning panjalu menika ingkang kula kuatosaken Kanjeng. Bener. Iki kula. Bener. Ngono. Diajeng Galusari. Nggih kula Kang Mas. Sing gedhe pangapuramu. Ya. Kaya ature Donayasa apa putramu Manggolo. Kuwi bener. Dadi sliramu ra perlu cuwo ati, ra perlu cuwo penggalih. Sesuk perkara kalungguhan Dipati Anom kuwi ora bakal tiba marang sapa-sapa kejaba putramu Manggolo. Dadi sliramu ra usah kuwatir. Nggih. Inci kula namung derek. Sarujuk. Inci. Nyuti. Weh ngerti. Nggak mau nak on ini. Ira ngerti. Yo, yo. Weh nyuti. Ayo. Nak nyuti. Lah kancamu sing wingi iki neng ndi? Kamu mudah nyugoi buat nyonya makan. Nih, oh, nak nak bang buat nyuat ini, jangan. Neng yo diajari. Yo, tak jadi. Awak ni yang boleh ajarinya. Lah yo ngajaran kok. Nyo nek ana la wak wet yo nyek ngak nyang ani nek nyak ya nu di wak yo ya yo ban yo ni ani la aku nek ra duwe apa-apa yo nak duwe iki nyak yo ha enggak yo mbok apa blas mbok Mbok iki pakanane brandal rasane bingung. Aku wedi. Nyek, nyek. Arep apa ora omah dumet aku lak liwat. Manjak. Apa? Oh, nyok, oh, nyok. Ora bondo ra nyowo, arep apa kowe? Hah? Ala nyayo, manjangmu. Ora bakal tak wenehke. Arep aku ndek bondo. Arep ngopo? Nek ngono. Owe. Udu, ang ai aku. Eh, nak ada diwat ini. No, aku tak jajal, pokoknya sih tak jajal. No, enggak kaman. Kurang mantap, harap. Ndong watang
duwe lakon nista. Ing tembe mburine bakal nampa cintroko. Eling-elingan kuwi. Kandane aku. Bagus sanepo. Aku dilahirkan ing donya iki. Cukup keomenanku! Ini kenapa tak penyenang ini kok bengak-bengak buatan kanten-kantenan? Masa kenapa? Nanti kenapa? Kowe ngerti orang ngetos nopo den mas? Ngetos nopo laturi ngendiko? Yen aku iki tutu anak Romo Tipati Arya Dento. Kenapa ince? Mas sampun ngaten menika lho. Menika mergi penyenan wuru ije to. Ini pun sinten. Aku iki anak Denoy Aso. Putrane Sang Senapati Denoy Aso. Injen lho. Semantana perkawis menika mboten perlu dipun penggalih. Sinasa panjenengan menika dadi putranipun Kanjeng Adipati ning mangke tentu saged kok panjenengan menika jumeneng Adipati Anom sampun to penggalihipun menika ingkang tentrem. Wes. Aku ngelak. Oh. Cukup ke ombenanku. Nggih, sekedap-sekedap Den Mas sekedap. Sekedap to sampun ngaten menika to. Aja nganti penggalih cuwok ya. Manus simbok. Dieling-eling welinge simbok. Iya, Mbok. Ora. Wis kene. Diladusi. Wis ora tak tinggal ya. Sopo kowe? Kula Daneswari Den Mas.
Daneswari. Nggih. Kula putrane Simbok Gunarpati. Bel. Mokal nek Gunarpati duwe anak kaya kowe. Kowe ngejak gojekaku. Ngejak gojekaku. Mboten. Yen kowe mau ngejak guyon karo aku. Kene iki. Tak andani iki. Ampun Den Mas. Gecek ning kono iki. Ampun Den Mas. Gecek ning kono. Ampun Den Mas. Mboten. Ampun. Satru sajroning sintro.